rasa do kesusu aja do suksukan. Mengko ndak malah ana sing cilaka. Siji-siji kabeh mengko bakal entuk tombo saka aku sing butuhake tombo, sing butuhake sangu tak paringi sangu. Iki sapa ngarep dhewe iki? Batu-batu nyuwun pangapunten menembahan kula menika cantrik. Sampun dang wangkin kula suwita nembe sak menika saged sak pejagongan penembahan. Sapa jenengmu? Kula Waryanti. Waryanti, inggih. Umur kawan dasa gangsal. Oh iya. Ha kok rene ora karo bojomu? Batu-batu pat. Kula menika rondo. Oh, rondo, inggih. Bojomu sedo menemban pejah. Namung kerambatan ulur. Lho. Kok iso? Inggih, ular jaran sak andonge. Wah, remuk mesti ya, inggih. Lah terus larem kula menika tiga sedaya mbetahaken probeya. Monggo dasaripun kula menika mboten gadahi pedamelan, pedamelan kula namung sampeyan mriku mriki tegesipun namung mbantu dateng tangga tepalih. Monggo sedaya putra kula menika, anak kula menika pengin sekolah sedaya. Nuwun sewu penemban menapa kula menika tasih pantes rabi malih. Oh isih. Sih. Lah terus kula nyuwun syarat. Sepatus wonten pria ingkang saged mengku dateng kula. Oh iya. Golek beras kuning. Inggih. Terus bar kuwi kowe macak sing apik. Ya, inggih ngestakaken dawuh. Ning syarate siji, kowe sunae sing entuk bojo, ngladenana bojomu, bektenana bojomu. Inggih ngestakaken dawuh. Netepana minangka dadi wong wadon. Wanita iki wanuh ing tata. Inggih ngestakaken dawuh ngabekti karo Piai Kakung. Ngestakaken dawuh. Lajeng beras menika kala mau dipun menapaaken. Dadi masak. Ngaten. Terus karo tuku parfum. Oh inggih ngestakaken dawuh. Karo golek pupur. Inggih. Lajeng dipun menapaaken gorene engko tak donganane. Oh inggih ngestakaken dawuh. Matur suwun menembahan nyuwun pamit. Lajeng pinten dinten angger kula saged pinanggeran jodho kula. Nek ora pitung dina du gedene sesasi monggo kowe entuk karo jodhomu. Inggih. Nek mbok sesasi mboten pinanggih jodho, kowe mrene. Wigatosipun tapek dhewe. Simbah kok njur ngono lho. Nyon mamit penemban. Ya ya sing ati-ati. Inggih. Nyon mamit. Inggih. Sapa kuwi? Ulina meneman. Jenengmu sapa? Kula Suhin. Ngapa? Kula niki nggadahi penyakit. Mboten saged mantun. Lah apa penyakite? Kula niki nek mlampah sekedhik kemawon mengkis-mengkis. Terus jantung kula deg-degan bantre ra jamak-jamak, telapakan kula niku kemringet gembrobyos anyep ra jamak-jamak. Oh. Heeh. Oh. Jantunge banter. Inggih. Soale ra usah digas. Direm kok rak jantunge alon. Menemban niku kula serius lho penemban. Heeh. Goleko dong suruh abang. Pinten cacahe 5. Terus godhog engko banyune dombe setengah gelas sedina ping 3. Oh nggih ngestaken dawuh karo kulinakno olahraga nek esuk ya. Nggih ngestaken dawuh mlaku neng nggon papan sing kebak krikil dalane kuwi men peredaran darah lancar. Kuwi mergo apa jenenge sing jeneng tanganmu metu kringete kuwi peredaran darahmu ora pati lancar. Oh nggih. Ngestaken dawuh pendak enjing. Pendak esuk. Mlayu-mlayu. Mlaku cepet bae wong gandeng umur wis tuwa. Nggih, engko nek mlayu-mlayu malah pedhot jantungmu kowe mati. Nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan, sing ati-ati.
menika wonten sekedhik kagem tumbas rokok. Eh, tak tonyo kowe. Aku mbantu ora pamrih apa-apa. Wis go bali ngono kok kedolanan anake. Oh, matur nuwun penemban. Ses. Filter apa kretek? Filter. Kleru. So nek rene nggo kretek aku ora duwean filter. Oh, nggih. Ngetaken dawuh nyuwun pamit. Kula nuwun. Sapa iki? Kula pun tugiya. Nyambut gawemu. Anu kula menika laden tukang. Menyembahan kula niki ngangkat watu ageng terus boyok kula mak klecek. Semriki niku nek nggo jejeg niku awak kula mboten isa. Niku supaya wangsul pulih ngagem napa? Sinar tan percaya tak nehi tamba. Nggih. Dong kates nom. Nggih. Deplok. Terus campuri jahe deplok. Nggih. Terus bekicot. Nggih. Kuwi dicacah. Mentah. Mentah. Lajeng dong kates karo jahe pupuke nggon boyok. Bekicote emploken nek kowe dhewe. Mbah aja sembrono. Aku senenge karo wong iki kaya mulo niku serius lho. Lah wis kuwi wae ming dong kates ro. Apa jenenge jahe kuwi popokno terus durut-turut. Oh nggih sampun mantun. Wis. Ning tenan mantun. Sinar tan percaya apa-apa ki bakale mari. Nek kowe ora percaya karo aku ora bakal mari. Nek kowe percaya bakale mari. Oh nggih pinados. Mugi-mugi mantun lantaran sing gawe urip aku mung dadi lantarane muga-muga diparingi waras karo sing gawe jagat. Amin. Eh, Nun. Kuwi kresek kuwi ra kok kakek aku. Mboten niki sangu kula piyambak kok. Ku celeng ya. Sapa iki? Ora wong tuwa kok watuke kaya ngono. Nanuwen penemak. Sapa kowe? Kula pun prayit. Prayit. Ngopo? Watuk kula niku. Mboten iso. Mboten saged mari pun tek-tekke obat napa mawon pun kula ombe. Nganti ngentekke minyak kampak. Angger kula lelet mboten saged. Saake. Nggih. Kula nyuwun tamba. Awatuk mergo ngopo? Lah niku kula niku nek sedina mboten ngombe minuman keras niku awak kula mboten penak. Mula kula tetep nyanding paling mboten nggih anggur orang tua. Kuwi sing marai elek ning kono kuwi. Watukmu ki tok gawe dhewe. Nek watukmu watuk penyakit ora mergo kowe ngombe. Kowe tak nehi tamba. Ning nek watukmu mergo penyakitmu watuke mergo kowe ngombe, rasakno. Kuwi undu-unduamu nggonmu seneng ngombe. Sing jeneng ngombe kuwi ngerusak marang awakmu. Ketoke kowe saiki isih kuat ngombe. Sok nek saya tuwa kowe saya ngrekoso nggone nggawa raga mergo agamu kropos ora duwe kekuatan. Kabeh jero awakmu wis bosok mergo saka racun sing tak ombe mau.
kula niku njaluk tamba mboten njaluk ceramah. Ben mari pripun kok sampean malah ceramah niku. Kula niku nyuwun tamba tambane napa? Nek perkara ceramah niku tangga kula wis nyetel saben esuk. Kula ya wis ngrungokke. Wong ngombe-ngombe ngangge didit kula dhewe kok. Mboten njaluk sampean. Niki kula ping kepengin njaluk tamba. Pripun carane supaya mari niku pripun? Ya wis, tak tambani. Nggih. Gamping rong prongkol. Nggih. Kuwi engko kekke nggon apa jeneng iki rantang terus sok i banyu. Kek i karbit. Terus kaya apa obat lemut sing sok doleske sing jeneng? Hah? Sing sok doleske kok baikon. Autan seneng ta ora autan niku sok tak campurke tenggen beningan nek kula ngombe. Nah berarti seneng kowe. Nggih. Kuwi autan kuwi telung wadah lebokno ning nggon banyu gamping mau. Percaya ta kowe picajes ombenen wong ngrasake kowe teler sak penak-penake wong teler. Bar niku ae sembuh. Neng mantun to le mari, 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 sak lawase mari. Kowe bakal ora watuk. Nggih, matur nuwun. Nyun pamit. Hah. Mengke nek kula mriki selanipun jeng napa, kula betake anggur. Aku ora butuh, wis kana umbenen dhewe nang omah kana. Nggih. Anggur merah mboten kersa. Ora. Napa sing rada modern? Vodka. Nggih. Mengke dicampuri keriting ding. Keriting ding, keriting ding ora. Wah, jan ngrekoso. Somari, Mbak. Wong kono kan ora dipateni ora ana marine. Ah terus mau jamune mau marahi mati wis ben nengke wae. Ora gelem insap kok. Ngopo kok lemaku bekekeng-bekekeng? Loh ajeng matur ning isin. Sapa jenengmu? Kula Santosa. Ngopo? Lara apa? Anu, Mbah. Kula tak radi nyedhak nggih, Mbah. Ya. Mengke ndak krungu wong-wong sing cantrik-cantrik liyane. Heeh. Mm-hmm. Lah niki nek pipis panas. Loro nika. Sik, sadurunge loro kuwi kowe nek dolan endi? Nek mboten klentu malam Jumat kliwon wingi teng Parangkusumo. Jajar. Nggih. Aku kuwi, kuwi wong ndek bojo ora kowe? Gadah. Mbok kowe iki mesake karo bojomu. Bojomu nang omah kula mentah karo anak, kowe dolan kelambangan sak penake dhewe, dhuwit leh mung golek ngrekoso meres kriket sing kudune dirasake karo anak bojomu, tok nggo tumindak kaya ngono kuwi. Siji, kowe ndeder penyakit, loro, kowe dosa. Nggih. Ecoe. Wis. Kanikmatan sing kok rasake kuwi mung sementara, kuwi mung sedhela. Ning sesuk pitukane nang kono ngrekoso. Oh kuwi entuk karma sing tok lakoni. Nggih.
tambane napa perempuan? Aku ora iso nambani wong kaya ngono kuwi. Moh aku nambani, wong tak tambani kowe mesti kumat meneh. Ya to? Ketoke ha. Wis kuwi ngajarmu nang kono kuwi. Wis kono bali kono dirasake. Aduh cilaka iki. Nggih diparingi tampa sithik-sithik. Kuwi tambane apa nek kaya ngono kuwi ora ana tambane. Kowe sesuk nek diparingi mari insapa ya. Nggih. Kuwi nyemlangi lho nek ngono kuwi. Kuwi iso nggrogoti awak, awakmu saya kuru, saya kuru, saya kuru terus kari mata tok. Matane sapa? Matamu kuwi. Nggih. Wis kana mule. Boten diparingi pil-pil napa ta napa. Ora ono. Wis bali ono. Aku ora nyenggahke pil. Duh cilaka iki. Walah mbokmu, aku nyuwun ngapura mbokmu. Aku wis dosa tenan mbokmu. Wis pirang-pirang masyarakat sing padha njaluk tampa, aku moh nek kok nambani wong kaya ngono kuwi. Suthik aku. Ya nek tetulung karo sak pepadane iki aja nyawang karo wonge to, Mbah. Ditulungi kabeh. As, kaya ngono ditulungi tuman wae ora. Ya wis, oh lara tenan. Lho, kok Simbah ngerti? Aku wis tau ya biyen. Oh, ambien dek kowe urung dadi pendhita ya tau ngono kuwi to. Wah ya wis tobat. Ning rak wis insap. Aku saiki wis insap. Lho, sapa kaya Antasena ndi Mbah? Ana dayo meneh tunggulen kene. Panalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisanan ong aning prang Bratayuda gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dadi alas alas dadi wana Dipati pripun kakang niki sing jeneng Sabdawala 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 nggih pandhita saking Kembang Sore kasinggihan mekaten Surapakra ora wangun dadi pendhita ora wangun dadi brahmana ora wangun aglar wujuding resi mangreh para santri
para manguyu jejanggan ingkang sami mapan wonten ing kembang sore. Neng gumun kula lho, Di. Lah kok dadi semanten kathahipun para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya sumuyut ngersanipun Begawan Sabdawala. Jur keluwiane nggon napa? Apike nggon napa? Upama papan pasinaon ngono ora apik saka lima mbangane kembang sore. Terus dasare saka lima niku dilenggahi pendhita kondang monyor-monyor kaya ta Begawan Durna niki. Lah kok malah padha suwita karo pendhita gunung nangnung. Suwita marang pendhita sing mapan ana ing pagunungan sing durung karuan ngelmune apik apa ora? Ampun sok ngias karo wong liya ta, Kakang. Ketoke kaya ngoten nek tak sawang manter cahyane. Ken pundi? Lah nggih ketoke manter cahyane nek nganggo netra batin kok cahyane ketok. Oh, sampeyan niku mung ngaya wara sampeyan niku ngada-ada. Katon peteng dedet limengan pasuryaning Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Sampun kinten kula menika tumambuh menawi mboten klintu nyumurupi wonten ing gambar-gambar ingkang sampun ate kula sumerpi panjenengan nika apa pancen kepara saestu ingkang nami Begawan Durna. Bener, aku Begawan Durna. Wong sak meneh kok iki padha ngerti antaku Begawan Durna. Saka sing tuwa tekan sing enom nek diwenehi gambarku mesti padha ngarani yen kuwi pendhita kondang monyor-monyor Begawan Durna ya Kumbayana. Ya, ya. Ingkang wingking menapa saestu Patih Harya Sengkuni inggih penemban kula pun Patih Sengkuni. Ora usah basa. Karo cah gunung kok basa ora. Iki mang pendhita gunung Dik Patih ora usah dadak-dadak basani. Ora, aku kok kuwatir. Nek aku ora basa mengko nek aku kewirangan lak malah ngrekoso to Kakang. Ah, sampeyan niku pancen Patih jireh. Patih jireh. Karo wong desa kok basa iki ngopo? Awak dhewe iki wong kutha, piyayi-piyayi, para her-her, para luhur-luhur. Mungsuh pendhita kere kok ngene kok dadak basa iki ngopo? Iya ning aku ora sah ngendika ngono to, Kang. Aku iki tratapan nih. Aku iki wedi. Wedi ngopo? Iya nek Sabdawala wae ora apa-apa, ning cantrike kok sajake wong-wong sing do seneng gelut. Mana? Mbok endi ngono dadak mana ora? Alamat lah nika mburine nika. Lho. Ora mangling putuku Antasena. Hooh, Mbah. Aku aturke bekti yo, Mbah. Heeh, tak tampa. Kowe kok nang kene? Suwita karo Begawan Sabdawala. Oh, cah goblok. Cah bodoh. Lah kok kowe duwe Mbah Begawan Durna? Bapakmu wae kempi-kempi kumacelu. Suwita marang Begawan Durna nganti entuk kek kawruh panunggal, kawruh kasampurnan saka Begawan Durna. Kok kowe iki putuku dhewe tak anggap putuku dhewe kok malah suwita karo pendhita gunung iki jancane sing tak goleki apa? Coba, hm? Sing tak goleki apa? Ngelmu ngawu gawar ngawur, ngelmu nagur, ora ana gunane. Ning nek kowe suwita karo mbahmu Begawan Durna, kowe njaluk ngelmu kasampurnan kaya bapakmu bakal keturutan. Kowe njaluk ngelmu kawruh panunggal kaya bapakmu bakal keturutan. Lah kok memilih ngelmu saka wong gunung. Paling polming Pak Boletus. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Malinge menggok asune nyander. Lenggok suni. Malinge menggok asune sengkuni. Nek udu kanca wis tak kampak cengele to. Ampe-ampe kok ngunekke wong sak penake dhewe. Loh, nyatane ngono kok Antasena? Ya, matur nuwun, Mbah. Ning aku kok kepi-kepi lan kepengin suwita karo Begawan Sabdawala. Sune wis aku rampung necep ngelmune Begawan Sabdawala, aku tak suwita karo Simbah Durna. Kapan? Kapan? Formulir pendaftaran wis entek lho. Nek ora ngenteni sesuk pendaftaran anyar ora bakal iso mlebu ning pasinaon saka 5. Ya, tak ngenteni sesuk ana pendaftaran anyar. Pertapan suka lima, larak ngono tadi poneyang kuwi bombong ora penemban dulu sampeyan tindak mriki iki jane arep apa ngene ya Sabdawala jane aku iki gumun setahun jenggleng serendeng atas anak Prabu Duryudana dawuh kalawan aku supaya sowan ana ing pertapan
kembang sore ingkang wigati ngendikan anak Prabu Duryudana nampa sasmitaning dewa negara Ngastina bakal kuncur anjayeng bawana kawula negara Ngastina bakal ketaman ayam ayam tentrem rukun uripe yen to ketunggon pendhita saka pertapan kembang sore kang aran Begawan Sabdawala. Mula banjur utusan aku supaya sowan ana ing pertapan kembang sore ingkang wigati bakal mboyong marang panjenengane Begawan Sabdawala. Nah, penemban gandeng wis cetha apa wigatine Begawan Durna sowan ana ing pertapan kembang sore, mula wektu dina iki ayo tinggalen pertapan kembang sore iki. Kowe tak boyong nang negara Ngastina. Pertapanmu sing ming saka triplek iki ayo ditinggal. Ming harbot. Gendenge ming kripek. Ketiban bluluke pecah. Nek kowe sowan nang negara Ngastina, kowe suwita nang sana Prabu Duryudana, kowe njaluk omah sing kepiye? Mbok iki bakal keturutan, magrong-magrong tingkat telu. Apa piye? Pagre saka Sela Perbata bakal keturutan. Kowe njaluk titian gajah iso keturutan, njaluk titian kereta sing ditarik singa cacahe 8 bakal keturutan. Waton kowe gelem sowan nang negara Ngastina. Pertapanmu iki rasa tok gagas. Cantrik semono akeh leboke pertapan, kunci terus dijugruke mati kabeh. Terus kowe engko sowan nang negara Ngastina wis ora ana masalah apa-apa. Kowe njaluk pangkat apa? Kowe njaluk pangkat tumenggung. Kowe njaluk brana picis prabaya, wastra, sandangan bludru sinesutya bakal kasembadan. Ning waton kowe gelem menyang negara Ngastina. Bremban. Nadyan papanku ming sarwa cumpen, paparku ming sarwa prasaja, ning tumrap aku betah nang kene. Mergo nadyantaku diguruki nganggo brana picis, guruki nganggo derajat pangkat, nek uripku ora tentrem muspro tanpa guna. Tur aku ora iso numanjakake ngelmuku marang sak pepadaning urip kanggo bebantu marang para kawula sing padha mbutuhake kelawan aku, kuwi tumrap aku muspro tanpa guna. Mula sing gedhe pangapuramu nek sampeyan rawuh ning papan kene arep mboyong kelawan aku, nuwun sewu nadyan mbok iming-imingi nganggo brana picis yen perlu bondo jagat iki mbok lumpukke. Mbok sokke nang pertapan kene aku ora bakal kegut nderek karo sampeyan Pramban Duna. Piye? Kepiye kowe mau? Muni apa kowe? Wis tak pikir lemu omongan ki mau. Sabdawala, kowe kuwi sadar ora? Kowe kuwi genep panca indriyamu ora? Kowe adu arep karo sapa? Kowe adu arep karo sapa? Iki Pendhita Durna. Wong sak donya tepung kabeh karo Pendhita Durna. Aku termasuk Armet. Apa, Kang? Armet. Sing cah kondang niku artis. Kok Armet? Tentara nggih niku. Nggih. Aku termasuk wong sing kondang. Dadi kowe rasa merem-merem karo Begawan Durna. Ayo. Mangkat to. Nek kowe ora gelem mangkat apa kelakon aku kudu paksa karo kowe. Lho. Kok sampean ngendika kaya ngono? Aku ki wong merdika lho, Mbah. Aku ki wong merdika, Penemban. Dadi aku ora kabonto dening sapa wae, kene iki ora kebawa perintah negara ngendi wae. Sapa sing tekan papan kene iki ora iso meksa marang Begawan Sabdawala. Neng Begawan Durna iso, mergo aku nguwasani sak Jagatraya. Ratu sak donya iki kabeh tau suwita karo Begawan Durna, tegese aku duwe panguwasa sak Jagatraya iki. Wo la wong kok umuke kaya ngono lho. Sing duwe panguwasa sak Jagatraya iki ming sing gawe jagat to sing gawe urip ya kuwi Gusti Kemahanasa. Nek sampeyan wani ngendika kaya ngono kuwi tegese sampeyan wani ngembari panguwasaning sing duwe jagat. Sing gawe jagat ya ngono apa piye? Ya ngono apa piye? Nek sampeyan arep meksa karo aku njajal, mang peksa. Ning sampeyan ora iso meksa karo Begawan Sabdawala, tak sumpahi eneng Pendhita kondang kewirangan ning kembang sore. Enak kesek kula tak metu.
Teng pundi Dik Pate? Ngerokok. Teng mriki mboten napa-napa. Mboten, kula tak ngerokok ning jaba nonten. Pun wonten tulisane. No Smackdown. Loh, yen ngono padha karo kowe duwa karepane Bawan Durna. Nek aku duwa kersane piye? Oh, nek ngono kopo-kopo aku tak ngrudo paripeksa karo sampean. Areng ngrudo paripeksa karo Bawan Sabdawala. Ayo. Kowe ngeja apa Bawan Sabdawala? Nadyan yen perlu pertapaan kembang sore iki njaluk dibiyuke Batang Sayuta Kurawa samapta ganti sawi geng diri ora gelem tak bayang menyang pertapaan saka lima negara Ngastina aja nglakon dosa. Oh, larah getih ana ning pertapaan kembang sore. Sena. Hoo. Ngapae? Aku mung pengen krungu dikane simbah sing keri dhewe iki mau. Sing endi? Sing keri dhewe iki mau. Arep omong apa sampean kok ana tembung larah-larah getih ning pertapan kembang sore? Wong dodol saren. Ora, aku pengen ngerti kowe omong piye. Kowe omong piye? Dik Pate. Pripun? Mpun le udud. Mpun. Tindak mriki? Emoh kula teng mriki mawon. Ajeng nyumet melih. Engko nek lara lho paru-parune. Kajenge ya ben mangrampungi dhewe. Nek simbah nyumbari karo Begawan Sabdawala santri sing ora trimo. Nek sampeyan arep ngetake para soto Kurawa rupak wani jembar wani. Ah, pancen putu ngayal karo wong gerang keparat. Kowe mbelani karo Bekan Sabdawala. Oh, Antasena ora jalut dawa umurmu. Metu njaba tak tututi. Ya, ayo metu njaba kene ati. Pendak-pendak suasana tentrem kok mesti gegeran. Pendak-pendak suasana rukun kok mesti congkrah. Ning tak pikir-pikir pancen Gusti kuwi adil. Adilipun terdasare lelakon ning jagat kuwi memang
ana rong perkara. Perkawisipun padang peteng, bungah susah, bejo ciloko, mati urip lan sak piturute. Nek ana tentrem mesti ana gegeran. Nek ana rukun mesti ning jongkrah. Kuwi wis dadi adiling sing maha kuasa. Mung sesa-sesa titahe bisa nampa kanthi penggalih sabar apa ora. Mekaten Panembahan. Lajeng Panembahan paring dawuh mekaten, Kurawa teka kapandhikan Begawan Durna pengin mboyong karo aku ning negara Ngastina, tak tolak. Begawan Durna nesu nganti tantang-tantangan karo Raden Antasena. Man, wonten dawuh. Nadyan toko wis tuwa wis kladuk yuswa nang aku percaya isih marang kadigdayanmu. Lho iki, para paduka. Kurawa singkirna aja gawe geger pertapaning kembang sore, aja mbebutek banyu bening kahanan pertapan. Nok nista kan dawuh. Bubalna para santrik para mat manguyu dejanggan indung-indung ulu guntung sing padha mangarsama titik lenggan samengko kon bali marang papane dewi-dewi aja nganti ana ing kesempyok ing aradan nuwun para madal parsilan nyun tambahing pangestu sehat-sehat aja kaya bocah cilik ngestu padha dawuh paduka Gusti kula ingkang suwun muga-muga kanthi nggonmu ngundurake watak angkara budi candala sesandining para sepuh tansah manggya kamulyan sendika ngestakaken dawuh